lagi ngapain Aska? Buka mainan. Mainan apa itu? Ngeng. Dilepas wis jarate. Dito. Iki lo dilepas iki lo. Puter nang ngene iki lho, Dik. Iki puter nang kapotane. Wis plastik iki raja. Ya permainnya Pak, lolken. Puteran bu, guys. Yang timur kok diputer timur. Pak, lolken Pak. Iki lho mung ngeng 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 lho. Gila. Apa iki? Halo. Mure kok nyopot Mas lho. Timur iki. Lho ngeng muwe, iki lho ngeng muwe. Iki mormoran kok. Ayo dicopot mure. Mure kok ngene. Mormoran. Nih dicapa nih kong mu ngore yuk sewenenge ga iso lek ngure pak, gue pak gue kelete nek mure pak, ora iso pak nek mure gue lo tengah lo pasti ada permen gue ya iso Mak kuwi ku lomba buah kono lho. Cepetan jakete, kene jakete dilepas Ibu. Dek. Depan Ibu, lepas Ibu. Ora rene juga apa-apa yo. Dicekel gawe anu ais. Oh, kudu prit. Ada. Nama bapak kamu siapa tadi? Ngene lho, ngene lho. Yes, no, no, ngeng, ngeng. Oh, dibatek to. Aku ne iri. Macet to. Muter-muter. Bolak-balik paling. Oh, udah sekali itu. Kok orang belum laku? Tidur. Ya, anak tukangnya sih gede loh. Ya. Ngeng, ngeng. Ya, wis ngono ngeng. Ih, ha? Ngeng. Yuje. Ngeng. Apa kuwi dhewe anune ya? Tutup jajannya memang lho pak. Ya lo ngeces. Dot ngepong mugi, ya kan? Wes pak, bantu gitu lah nanti dewe disuruh-suruhnya ya, kira iso besok tumbasnya gede, besok ya iya suruh iya ngerti odong-odong wis tutup kono ya diwinget nih ngantek teko lor lho gane ngerti nih ngono dorong wes antri iki lho ucul iki lho bane ora iki benane oh anune iki lho variasine ucul iki lho sini benane sini ojo banter-banter to bilang piye ngeng
Nges, gue bisa apa sih punyita yang nyurungi gue ya. Ayo tema ibu yang dia yang gendong ngaitan. Baru terjadi yang kau gak curi kan? Bukan sikil murupa nih. Ayo pulang. Dadah. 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 Eh, tulen. Lek. Dadah. Salim. Eh, sudah. Kurang gaceng.